entek ning tengah wengi tetes embun sing ngancani aku sampean koyo lagi kasmaran tenan mlaku teko tuwa bebarengan matur suwun wis ngancani aku selama iki wis iso saling nguat-nguatke kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa qallallahu ta'ala fi kitabil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atu sholihah. Wa qala idzan an-nikahu sunnati faman raghiba sunnati falaisa minni. Shadaqallahul azim. Amma ba'du. Manten berdua yang berbahagia, Pak Wali, saksi lan para pelengkap sami ingkang kula hormati. Alhamdulillah puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada kesempatan pagi niki kita sami tajebin dengan kenikmatan arupi kesempatan kesehatan taufik serta hidayahipun sehingga saged silaturahim bermuajahah wonten mriki majelis saperlu kita sami niki mengke nekseni anggenipun Pak Sugeng Widodo ingkang badhe ngijabaken putra putrinipun nggih menika Mbak Jessica Amalia Rosalin pikantuk Mas Banyu Sevo Erlangga. Mudah-mudahan dipun lancar, mudah-mudahan pikantuk ridho Allah Subhanahu wa taala keluarganipun didadosna keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Shalawat dan salam mugi-mugi tetap kunjung dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sami tetap dados benderaipun, diakui dados umatipun lan pikantuk syafaatipun benjang wonten yaumul kiamah. Allahumma amin. Monggo kita awali kanthi wacanipun kitab Al-Fatihah. Mas, sekali lagi Mas, nama lengkap Mas? Banyu Sevo Erlangga. Pakai V ya? Ya, pakai V. Pendidikan terakhir? S1 alamat? Jalan Karimata nomor 2, Jalan Karimata. Bapaknya? Purwanto. Ibu? Silvi Kristanti. Alamat sama ya? Mas kawinnya? Uang tunai senilai Rp2.652.603. Ada lagi? Sampun. Mbak manten, nama lengkap? Rosalin pakai iya apa Y? Iya pakai Y ya. S-nya 2 apa 1? Jessica. Jessica S-nya 2 apa 1? Kapan lahir? Pendidikan terakhir D3, alamat Merican ya. Bapaknya Ibu Yulianti.
Mas kawin setuju ya? Pak Wali, Pak Sugeng Widodo. Kapan lahir, Pak? 16 Maret 2007. Bapaknya semane? Tasih Sugeng. Sampun Almarhum. Tani ya. Alamat Merican Begi. Saksinya Pendi Yuniago. Pendi apa Pardi? Pendi Pendi Yuniago. Yunia Aropan. AT atau PAN. Ponorogo 23 Juni. Swasta, alamat Pondok Merican. Nomor kalih Pak Supriyono. Ponorogo 1 Agustus 75. Swasta nggih. Alamat Jalan Natuna Mangku Jaya. Jalan Natuna Karimata sih pundi? Perapatan Betul, Karimata kemulon nggih. Omahe Ponorogo, padha Ponorogo Jalan Natuna ora aruh. Nek Karimata saya hafal, Mas. Pak Maftuh. Sing Pak Posnya siapa? Pak Katerno. Katerno ya. Masih, Mas? Sudah meninggal. Masih muda loh ya. Pensiun. Karimata toh? Aslinipun Wah, aslinya Kadipaten. Kebon. Dulu saya juga karo kebon orang kenal. Karena kenal saya sudah di kantor pos. Sering hubungan. Saya kira cukup hari ini pemeriksaan dari kami. Insya Allah semuanya sudah lengkap kemarin. Pak Sugeng dinikahkan piyambak. Wakil mawon. Mbak Manten, Mbak Jessica. Ini keterangan saya dari Yasifin Adamon. Kerja di sana, di Yasifin, Gontor. Pun monggo sareng-sareng mau istighfar, mau sholawat dan syahadat. Mugi-mugi acara menika dipun ridhoni Allah Subhanahu wa taala. Lan mantenipun anggen bebrayan, mugi diperlancar rezekinya. Selalu guyub rukun, dinaungi kebahagiaan, langgeng sampai kaken ninen-ninen, kalis ing sambikala. Allahumma amin. Monggo Pak Carik. Monggo kula dherekaken maos syahadat kaping 3 terus dipun lajengaken istighfar kaping 3 nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahaladzim. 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 Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Pak Naib, kula nyuwun tulung wakilaken dumateng panjenengan. Panjenengan nilaaken yoga kula istri ingkang nami Jessica Amalia Rosalin pikantuk banyu Sevo Erlangga kanthi mas kawin arta 2.500.000
Rp652.600 dipun bayar tunai. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Uzawijuka ngalama amrallahu ta'ala bihi min imsakin bima'rufin au tasrikin bisan. Yahi Banyu Sevo Erlangga bin Purwanto. Angkah tuka wajah-wajah tuka. Jessica Malia Rosalin binta Sugeng Widodo. Mauliata biha bitaukili waliyiha ilaya bimarinukut halan. Ya saudara Banyu Sevo Erlangga bin Purwanto, saya nikahkan dan saya kawinkan kepada engkau Jessica Amalia Rosalin binti Sugeng Widodo, yang walinya Pak Sugeng Widodo wakil kepada saya, dan engkau membayar mas kawin uang Rp2.652.600 dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Jessica Amalia Rosalin binti Sugeng Widodo dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Saksi sah? Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuafina amahu wa yukafi majidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa dalam qabla maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hafina ala nabi sakaratil maut wa nazatari wa wang dalam kisah Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma alif bainahuma kama alabta baina adama wa hawa wa alif bainahuma kama alabta sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa qadara kubra. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. We're here on this special day, our hearts are full of pleasure, a day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate a moment you'll always treasure. We ask Allah to make your love last forever. Let's raise our hands and make dua like the Prophet taught us, and with one voice let's all say, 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 Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jama'a baynakuma fi khair. Dun kula Dun amit pasang alimantap bisina bena ngeladuni linepatno tulak sarik dumawaing tawang tuwang. Om Swastiastu Namo Buddhaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dun keparing kula mbuka wiwaraning suka wenganing wicara dwaraning kandha.
Dagonging mangsama keparenga kula munjukaken aturan tresna pepadaning para pepunden sepuh, bini sepuh, miyang aji sepuh. Ingkang satumana ing pamawas lebda ing pitutur luhur ingkang winantu sagunging pangkurmatan. Para pangemban-pangembating praja, para demang, para janjang krawatipun kang minangka dadya pandhaming kaula dasih. Miwakunjuk dumateng para alim, para ulama ingkang rinten pantaraning dalu tansah sumandhing kitab suci wahyuning ilahi kinarya dadya. Punjuring panuntun kiblat ing manembah ingkang satuhu pinundi pundi sadaya dawuhipun. Sumana kunjuk sangyaning para tamu kakung putri ingkang kalingga muredaning akrami. Datan kantun kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Sugeng Widodo dalah Ibu Yulianti Sagutrah ingkang hamengku karsa wonten ing Kadokan Pondok RT Setunggal RW kalih Mrican Jenangan Ponorogo. Purwakane ngatur kula minangka pinanggenah minangka pambiwara. Keparenga kula ngaturaken pambagya pana krami kawilujengan mugia salam bektos kula. Mekaten sangyaning para tamu turun dereng adicara baregyan prasta panggih ingkang badhe lumampah kalamunta. Mangke temanten sekalian kekanthi rama dalasan ibu sampun kauntapaken wonten senjawining gapura wiwara. Nampi jawat asta nguntapaken kunduring para tamu tetandha kalamun mangke adicara sampun paripurna. Mekaten para tamu urut turun dereng adicara ingkang badhe lumampah. Sowan kula pambiwara sinusul kridhanipun kadang-kadang Fiorilla make up temanten mijil saking Jonggol Jambon Ponorogo. Sinengguyung kadang-kadang Melda Production seni musik. Sinengguyung kadang-kadang Orosita Audio Sound System, Alesia foto video shooting, wilujeng makarya sesarengan. Wilujeng rawuh sangyaning para tamu kakung semana putri wilujeng pinarak lenggah kanthi sakeca mardika. Nyuwun tambahi dipalilah panjuru donga pangestu mugi sembada ing karya. Anggen kula meratitisaken lamping adicara purwa madya temeking wusana. Matur gunging pantun kridhanipun kadang kula Rosita Audio. Candhaipun kadang-kadang Melda Production miyak spining swasana sinambian nenggani miyosipun penganten putri. Mangke kula dherekaken hamba berlipur pambuka kunjuk dumateng para tamu sumangga nuwun. Keparenga satata ing gati sawega ing dhiri anganti miyosipun sang penganten putri saking manti busana tumuju ing sasana rinengga tindakira temanten rinengga ungeling Sekar Teja. Para tamu nyuwun tambing pangestu. Ana cahya sumunar padang hanelai anenggih kaprabawan tedhaira sang mustikaning pahargyan ya sang sekaring kedaton mubyar-mubyar mencorong gwayane sumunar tejane sang Roro Ayu Jessica Amalia Rosalin kinantenan dening Bapak Sugeng Widodo dalah Ibu Yulianti Romo ibuning sang penganten putri. Mangkono nedya sang penganten binayang kari mijil saking sasana gupit bale mayang arum. Ya sasana pangrengga busana. Bale wis ngarani panggonan mayang iku Sekar Arum Amrik gandane ngebaki jroning wiwaha. Mubyar kang busana labet sang Roro Ayu Jessica Amaliana Rosalin mangagem endah tetungguling busana mangagem cunduk menthol ingkang endah milangoni sesuping Sekar.
bisa Rasa sakipi urung tutup lagi rasa kangen wis bisa Sangyaning para tamu kakung putri ingkang pinantu ing Suko Basuki tanggap ing semu kalamun to sang bagus Banyu Sevo Erlangga jejering penganten kakung sampun kasuwanaken berat ageng Bapak Purwanto dalah Ibu Silvi Kristanti ing mangke tandha tigelaring upacara adat panggih arsa pinurwakan manem brama praptaning temanten arawing kadeng besaning mangke rinengga kanthi ungling selawat nabi kadang kula Milda Production pun lajengaken ungling kodok ngorek miwah ketawang rujit kadang kula Rosita Audio para tamu nyuwun pangestu idi ing mangke upacara adat panggih pinurwakan sumangga Wilujeng rawuh keluarga geng Bapak Purwanto Ibu Silvi Kristanti mijil saking Jalan Kalimantan nomor kalih Mangkujayan Ponorogo Ya Nabi salam alaika Ya Rasul salam alaika Ya Habib salam alaika
kumandanging ketawang rujit kadang kula Rosita Audio anggrengga upacara ngantos purna. Sampun jengkar saking dampar agung maison daniya papan palengganira sang penganten sarimbit lumarap lumampah dodok marak siba sowan wonten karsaning Rama kelawan ibunipun penganten putri sigra-sigra ngangklungake jangga nelingake karna nedya sumungkem anggrung kepi marang pepadaning Bapa Sugeng Widodo dalah Ibu Yuliati Rama ibuning penganten putri kadukan pondok mritan jenangan sungkemipun Sanga Bagus Banyu Sevo Erlangga Roro Ayu Jessica Amalia Rosalin kadulu kasat paningal kaya-kaya manembah marang sepadaning titah kalamun to penganten kang wis mangerti marang kawruh sangkan paraning dumadi mula bukaning tumitah ing jagat padang ya ing alam donya nenggih awit kridaning Kanjeng Rama kang wis angukir jiwa lan raganira sing kang ibu kang minangka dadya papantarak jroning nawa candra dasa hari laminya ya sangang wulan langkung sedasa dinten laminipun Kanjeng Ibu Angnyami Yoga Brata mila kalamun tuwus dawuh palakrama ateges ing kono wajibira setya bekti dhateng Rama Ibu pribadi miwah Rama Ibu Mara Sepuh mila kang mangkono datan ban sindhi ban siladan sungkemira temanten datan kantun sumusul sumungkem dhumateng Bapak Purwanto Ibu Silvi Kristanti Rama ibuning penganten jalum ijol saking Jalan Karimata Mangku Jayan Ponorogo ngaturaken sembah sungkem kula kunjuk Kanjeng Rama ya jongger anakku bocah bagus ndak tampa sembah pangabektimu yongger ora liwat pangestuning Rama ibumu tampanana kula bocah sidik bocah bagus bocah winasis lho nggih Kanjeng Rama kula pundi-pundi wonten ing mestaka kula regem-regem saengga jejimat ngawilujengaken gesang kula nempuh aning jagating bebrayan agung Rama Ibu ya yongger pawelinging Kanjeng Rama lan ibumu sira sing gedhe pangati-atimu yongger waspada marang sekabyaning tumindak wani njejekaking bebener lho nggih nistakaken dawuh Rama Ibu paripurna sungkemira penganten dhateng Rama kelawan ibu manjing dhateng papan palenggan sekawit sang adi penganten kakung dupi nampi sungkemira sang penganten putri Royo Jessica Amalia Rosalin kunjuk wong bagus Banyu Sevo Erlangga imut kalamun to jejering sifat wanita kudu wani ing tata gedheaking tata krama wanita kudu wani den tata marang garwa kakungira kalamun to wani dhaup palakrama purnanira temanten denira sumungkem dateng Rama Ibu datan kantun sungkemira manten putri kunjuk temanten kakung mangagem ponang curiga ya keris ingkang nalika ta semanten kalolos tandha yekti kinarya tata krami denira sumungkem dhumateng Rama lan ibunipun temanten kakung tumiyat saking papan palenggan Sanga Bagus Banyu Sevo Erlangga hangasta wujuding kas kaya Raja Brana Redana Aji miwah guna kaya
mangkono kasok dening penganten kakung sumusul tinampi dening penganten putri. Tondo kalamunta sang penganten jalu jroning netepi bebrayan agung sinangkulan wajib tri prakala yanga telu sepisan ngayomi kapindhone ngayemi dene genep katelune kudu wani ngayani marang pawestri. Anak kunduk ana apa mak paripurna gelaring upacara krobongan kang pungkasan kuwi penganten kekalih sami nampi wujuding sekul suci kang rinengga ing ulam sari kok ngger ya kaprah denarani sekul punar ya mak uga kaprah den sebut sekul panjemuk kok nduk minangka dadya sarana dedulanganipun penganten kekalih. Sekul panjemuk werdine kepiye mak? Sekul panjemuk para lambang meminta wilasaning Gusti Allah Subhanahu wa taala meminta dayanana jemukake jiwaraganing penganten kekalih manunggal lair tumusing batin penganten kakung lawan penganten putri nduk. Ngono ya mak iya. Jemuk nyawiji susah kelawan bungah dan rasakake penganten kekalih. Jroning netepi bebrayan agung kuwi ndak umpamakake kaya dene dedaharane manten kuwi ana rasa apa wae. Ana rasa getir manis pahit uga sumyah nduk. Jroning netepi darmaning urip bebrayan kaya dene roda cakra manggilingan. Kala mangsane roda kae mandhuwur uga kala mangsane mangisor. Tegese piye mak? Ana panandang bungah kelawan susah ing kono tinarima kebak rasa sumarah marang ngersaning Gusti Kang Maha Mirah muhung marang ngersaning Hyang Agung kok nduk. Ngono ya mak iya nanging ora lali tansah budidaya kanggo rasa mulya. Sebutane jroning agama tansah ikhtiar donga bebarangan lan nyambut gawe olah kridane ngasta nduk. Ngono ya mak iya. Sabanjure temanten ikhtiar ngupaya rasa mulya ndonga nyambut gawe nggayuh keluarga kang mulya kuwi nduk. Ngono ya mak iya. Ing kono temanten nyecep wujuding toya suci ya mak kang warni abrit. Toya suci cinecep tigang rambahan nggir sepisan dayane sentosaning jiwa sentosaning raga. Miwah dayani sentosaning bebrayanipun penganten kekalih. Amin ya rabbal alamin. Amin. Kunjuk dumateng Barat Agung Bapak Purwanto Ibu Silvi Kristanti ingkang katemben rawuh wilujeng siang wilujeng pepanggihan wilujeng pinarak lenggah hang rantu babaring adicara candhaipun ngantos paripurna. Dene puji syukur selawat salam sampun kaaturaken wonten ing ajeng wekdal sampun handukap sonten ginelak lamping adicara candhaipun pamosing ayat suci Al-Qur'anul Karim ingkang piniji panjenenganipun Mas Kusnul Huda sasana kaaturaken nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا بسم الله الرحمن الرحيم رب اجعلني مقيم الصلاة رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب صدق الله العظيم Sadaqallahul Azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bekaten megah pamosing ayat-ayat suci Al-Qur'an Karim dumateng Bapak Kusrul Matur kungi panuwun.
Wontene adicara kang candhaipun pamaosing umbul donga kunjuk dumateng panjenenganipun Al Mukarram Bapak Taufik Effendi katuran menggah rumentahing umbul donga sasana katuraken nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo para hadirin wal hadirat rahimakumullah, kita sareng-sareng ndongaaken mempelai berdua lan sekeluarga lan ugi kita sedaya ingkang sami rawuh wonten ing majelis menika. Mugi-mugi dipun paringana pangapunten sedaya kelepatan lan dosa-dosa kita sedaya lan mugi temanten kekalih dipun paringana barokah saking ngarsanipun Allah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد والحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين حمد الناعمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم إنا نسألك بحق الفاتحة المعظمة وسبع المثاني أن تفتح لنا بكل خير وأن تتفضل علينا بكل خير وأن تجعلنا من أهل الخير وأن تعاملنا معاملتك لأهل الخير وأن تحفظنا في أدياننا وأنفسنا وأولادنا وأهلنا وأصحابنا من كل فتنة ومهنة وبؤس وضيق إنك ولي كل خير برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. إنك على كل شيء قدير لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا عروسين بارك الله لكما بارك الله عليكما وجمع بينكما في خير. اللهم يا الله بارك لهما اللهم بارك لهما في حياتهما يا الله وبارك لهما في رزقهما يا الله وبارك لهما في حياتهما في أهلهما يا الله وبارك لهما في ذريتنا يا الله يا رب العالمين. Allahumma ya Allah nyuwun dumateng ngarsa panjenengan mugi mempelai kekalih paringana rezeki ingkang barokah kehidupan ingkang barokah ingkang sakinah mawaddah warahmah ya Allah lan mugi paringana dzurriyyatan thayyibah minas sholihin wassolihat amin ya rabbal alamin. Ya Allah ampunilah segala dosa-dosa kami ya Allah, dosa keluarga dari mempelai semuanya ya Allah, dosa-dosa kami semuanya yang hadir fi majelis menika ya Allah, dosa ingkang paling ageng, ingkang paling ahli, dosa ingkang terdahulu sampai yang terakhir ya Allah, ingkang kelihatan, ingkang boten kelihatan ya Allah, mugi paringana rahmat ampunan sekaulasan saking ngarsa panjenengan ya Allah, innaka antal ghafurur rahim. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba abaina wa ummatina wa jududina wa jaddatina masyayikhina masyayikhina wa li ikhwanina wa akhwatina wa li jami'il muslimin muslimat mu'minin mu'minat innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.
Makatan wa akhiran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para Bapak Ibu tamu undangan wekdal sinigek sawatawis kunjuk dumateng brayat ageng keluarga penganten kakung utawi keluarga Bapak Purwanto Ibu Silvi Kristanti Mijil saking Mangkujayan Ponorogo ingkang sinipat asmanipun keparenga daya-daya tedak foto kalian temanten sekalian. Dilaksono adicara kang candhaipun nenggih wedharing pangandikan pamasreng penganten kakung keluarga ageng Bapak Purwanto Ibu Silvi Kristanti Mijil saking Jalan Karimata Mangkujayan Ponorogo kunjuk sang Duta Wicara sasana wicara kula aturaken sumangga nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah
Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Alaihi sadaqallahul azim. Hadratal kiram, para alim, para ulama, Romo Yai adalah ibu nyai, Bapak Haji adalah ibu hajah, ingkang tansah kawula hormati ugi ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Dumateng para bapak adalah para ibu, sesepuh saha pini sepuh, aji sepuh ingkang satuhu pono ing pawawas lebda ing pitutur ingkang tansah kawula hormati. Dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa saha perangkapipun ugi ingkang tansah kawula hormati. Panjenenganipun Bapak Sugeng Widodo sak keluarga ingkang bahagia, khususipun malih dumateng temanten sekalian ingkang penuh sangat bahagia ingkang tansah kawula hormati. Semoga wonten ing kesempatan siang sonten punika kula lan panjenengan sedaya sareng-sareng manjataken raos puja dalah puji syukur dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat, ingkang sampun paring nikmat saha kanthi ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Kula lan panjenengan sedaya wonten ing siang sonten menika saged silaturahmi nuhoni napa ingkang dados panyuwunanipun panjenenganipun Bapak Sugeng Widodo sak keluarga kanthi kawontenan sehat wal afiat. Pramila monggo sedaya peparingipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kaparingaken dhateng kula lan panjenengan wonten ing sonten menika estu kita syukuri sareng-sareng kanthi waosan tahmid alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat dalah salam mugi katur dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inggih mugi-mugi kanthi sarana wonten ing siang sonten menika kula lan panjenengan sedaya silaturahmi angrawuhi napa ingkang dados panyuwunanipun Bapak Sugeng Widodo sak keluarga. Mugi-mugi ndadosaken sababiyahipun kula lan panjenengan, keluarga kula lan panjenengan, masyarakat lingkungan kula lan panjenengan pikantuk sih kawelasanipun Allah kagolongaken umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang bejo donya bejo akhirat, mulya donya mulya akhirat, selamat dunya selamat akhirat. Allahumma didongakne amne kurang pojok kula ora amin. Allahumma alhamdulillah. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah ingkang tansah kawula hormati. Wonten ing kesempatan siang sonten punika kawula haminangkani utawi suli saking panjenenganipun Bapak Purwanto sak keluarga ugi penderek temanten ingkang saking Jalan Karimata Kelurahan Mangkujayan ingkang kasepisan kawula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan bilih sowan kawula sak keluarga sak rombongan sampun katampi kanthi suka saha binaing manah. Sepindah malih kawula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Ingkang kaping kalih kawula ngaturaken salam takdim panjenenganipun Bapak Purwanto sak keluarga katur dhateng panjenenganipun Bapak Sugeng Widodo sak keluarga
kanthi ucapan assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kanthi hanyuwun maring Gusti Allah Subhanahu wa taala, mugi panjenenganipun Bapa Sugeng Widodo sak kwarga saha tanggi tepalih tansah pinayungan sih rahmatipun Allah, sedaya tansah pinaringan kawilujengan. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah ingkang tansah kawula hormati. Dene salajengipun wonten ing siang sonten punika kawula tinanggenah saking panjenenganipun Bapak Purwanto sak kwarga supados amasrahaken pun temanten anggenipun badhe bentuk warga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Masalah pendidikan ugi kawula pasrahaken dhateng panjenenganipun Bapak Sugeng Widodo selami temanten sekalian wonten ing dalem mriki. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah ingkang tansah kawula hormati, salajengipun wonten ing sonten punika ugi kawula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng panjenenganipun Bapak Sugeng Widodo menapa kemawon ingkang sampun kaparingaken dhateng kawula sak warga sak rombongan, mugi-mugi dadosaken sababiyahipun amal kesainan panjenenganipun Bapak Sugeng Widodo sak kwarga. Dene salajengipun kawula mboten kesupen nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun ing mbok bilih anggen kawula sowan sak kwarga saha rombongan wonten ing siang sonten punika wonten kekirangan solah dawa tumindak ingkang boten pas saking warga saha masyarakat lingkungan mriki, kawula sepindah malih nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Boten pentingipun malih kawula minangka sulih saking panjenenganipun Bapak Purwanto sak kwarga ugi nyuwun idi pangestu panjenengan ingkang sami rawuh wonten ing sonten punika, mugi-mugi kanthi sarana idi pangestu panjenengan, mugi-mugi napa ingkang dados gegayanipun pun teman-teman sekalian anggenipun badhe bentuk keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah menika estu pinaringan ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah ingkang tansah kawula hormati, ingkang salajengipun kawula minangka sulih saking panjenenganipun Bapak Purwanto nyuwun kanthi sanget dumateng panjenenganipun Bapak Sugeng Widodo wonten ing tanggal 3 Mei 2026 supados temanten sekalian kakirapaken wonten ing Kelurahan Mangkujayan antawis tabuh setunggal. Kairing dumateng para keluarga saha kadang tanggi tepalih sak cekapipun. Pagi, oh nggih menika wonten talatan. Nggih, nyuwun sewu dumateng panjenenganipun Bapak Sugeng Widodo berkaitan kalian panyuwunan saking panjenenganipun Bapak Purwanto sak kwarga kasuwun temanten sekalian kakirapaken wonten ing Kelurahan Mangkujayan tepatipun Jalan Karimata antawis tabuh sedasa enjing. Ngaten nggih? Nggih, alhamdulillah. Para bapak dalah para ibu, para rawuh sedaya ingkang tansah kula hormati, ing salajengipun ing mbok bilih acara tasyakuran walimatul urus wonten ing siang sonten menika sampun paripurna. Kawula sak warga sak rombongan nyuwun pamit saking dalem mriki boten langkung nyuwun tambahing pangestu, mugi-mugi kula sak warga sak rombongan tansah pinaringan kaulujengan mulai dalam mriki ngantos dalam sowan-sowan. Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah ingkang tansah kawula hormati, bilih mekaten
ingkang saged kawula aturaken wonten kirang langkung anggen kawula matur kawula nyuwun pangapunten. Birul kalam, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mekaten wedharing pangandikan pamasring temanten kakung kula aturaken gungging panuwun. Sanggiyaning para tamu kakung putri diagung pangapunten mbok bilih saperangan dereng kepareng tedak foto ing mangke kalajengaken paripurna penganten gantos busana. Wilujeng siang Mbak Niken, Mbak Niken Salindri, yuk. Alhamdulillah, asisten ajudan mohon dikasih jalan Mbak Niken. Hati kopeng Ansale wong tresnanu tapi solati ati
nggak kalah Nggih. cantiknya sama wajahmu loh. Nek di sawang kok kadoan Pripun? kados jambe sesigar. Kados jambe dipun sigar, cuma sing ngelorke nyemplung bladeran. No dadi sing sigar nyemplung. Ngeten lho bladeran. Nduk Fel. Pripun? Biasane piantun jaler niku nek ngojloke piantun sedri, pertama tradi elek-elek Nduk. Oh, ngoten to. Anange bar di elek-elek, bar di iles-iles, mesti rasa diunggahne. Aku ngerti sejatine nek MC ki duwe rasa ning aku. Loh, MC MC Ponorogo ndi to, Bu? Sing boten kepencut oleh kecantikanku. Mas Topik, Nggih. jenengan tesih waras nggih, Mas. Nun. Tesih waras Nggih nggih. waras, cuma pancen nuwun sewu niki fene kathah mliginipun para kepala desa. Sing kagungan proyek ndamel tenggene plesengan, waduk niku rak sami mbutuhne niki kinarya damel tumbal. Niki monggo lho Pak Mahsun. Lah kene iki modele apa kaya tumbal proyek? Modele rak kaya cok bakal to dhuwur niku. Ya Allah. Mas. Nggih. Panjenengan nek wonten mricane pun jeglokne kula to. Jeglokne pripun Lah dibutuh. ngono kuwi masa praupanku dipadakne tumbal proyek. Ora sarehno Mas Topik ngarani ngono iki saking tresnane karo Ora sampean. perkara tresno rene. Kowe ki ra ro to atine wong wedok kan sensitif. Kowe gak ro wong wedok teko mbok-mbok atine wong wedok ki senengane disanjung, Mas. Ora disensitif ning ngono kuwi. Nggih. Nuwun sewu lho Pak Mahsun. Kula niku nek bengi ngipi awan dadi kenyataan. Aku mambu ngipi dikosoti kirik. Kula to, Mas. Nggih. Mau kudu alus atine wong wedok ki nek nuluk. Biasane wong wedok ki nesu, pengen balik nek kudu dambung, lagi balik mutku. Diambung. Gek sampean yo mentolo arep ngambung. Nek ngambung niki rak cepak banyu pitung timbang nggih. Lah rumasane kene apa najis bugolan lho. Nggih iso. Ya Allah. Pertama panjenengan wis nimbali kula salah. Kene praupanku kaya linden iso dipadekne niken salindri niki lho. Ora, Lah, salah sing keri dhewe ibu. gak niken salindri yo. Napa? Pitik kakun. Nuwun sewu nek ngeten niki nuwun sewu majeng mriki. Tangane Mas, ngene iki aku senajan praupan ngene iki tangan MC aja mak-mak ya. Ngene iki kaya wanita ra duwe rega. Masya Allah. MC kok nyah-nyoh ning aku. Lah iki larang to. Nggih. Regane larang. Aku to. Aku larangan masyarakat atau larangan agama, Nduk. Lek kados katengin ketebian nek bar nyawang niki ibaratnya tak umpamakne ngeten niki buah napa Bu? Cara buah lho niki. Melon, melon ya Allah. Buah melon. Lah nek ngeten niki buah apa Bu? Bentes, duwet. Bentes ki ambune serau enak lho, Pak. Pak. Nggih, Pak, ngeten, Pak. Panjenengan ari basar panjenengan nyawang kula kados bentis. Sing ngomong bentis wae sapa jajal Iku lho, sing Pak. ndi wonge? Sing Mas, ndi? niki lho, Mas. Ndi? Mas, panjenengan dereng ngertos tok rasane bentis, Mas. Kuwi kena nggih tambah apa-apa lho, Mas. Jangan disawang bentisnya, yang penting rasanya. Bentis ki cilik atas terus berguduk. Ya ora apa-apa berguduk, Mas, ngono kuwi seliramu bendino wae. Ora Mas Topik, lek wis tuwa ya blotong apa kan. Injih Mas Topik, Nggih. saderepun kula ngaturaken good afternoon ya indah all. Selamat siang semuanya. Selamat Piye, siang piye, kok piye iso mau bahasa Inggrismu piye? Good afternoon indah all. Selamat siang semuanya. Good Oh afternoon ya, in the ternyata all. dia ini seorang yang blasteran, Mbak. Oh enggak, maksudku ki bahasa Inggrisnya ki kleru ngono lho. Piye? Good afternoon In the all. in the Selamat all. siang semuanya. Bu enten sing guru bahasa Inggris mboten teng mriki. Jenengan kuwagok ngoten mboten mirengne. Niki jane blasteran kok. Blasteran Ibu kono. asli Jawa. Heeh, Bapak. Gibas. Mas, iki Namun tak jawab jujur ya Inggris Mas. muntah dadi. Sik tok. Tak jawab jujur ya Mas. Jujur pripun? Panjangan kondo nek aku ki blasteran. Nggih. Ibuku Jawa, bapakku wedhus. Salah Mas. Sejatine kula tanglet bapak ibu. Napa? Romo, Biong, wonten napa to wajah kula, bodi kula kados niki. Mbiyen pas gara PR salah maca surat. Surat apa kudune rak maca surat Yusuf, surat Iya, Maryam. Lah iki macane surat Al-Baqarah, dadine bodiku kaya sapi betina, Mas. Ya pas ngundang kowe. Dirinke nggih mluku kok ya. Nggih kalih ngentos Nggih. bendera kula gantos ageman nggih Mas Topeng, Mbak V, ada Nggih. Felinda, ada Ferinden. Dan juga ngaturaken selamat siang uga ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saderepun ngaturaken matur sembah nuwun sanget Gusipun kagem Panjenenganipun Kang Amangku Gati, Bapak Sugeng dalah Bapak Ibu Sugeng. Yuliati. Waduh iki padane nyindir aku no Mas. Pak Sugeng? Lah Pak Sugeng alias Susu Ageng. Lah aku coba. Loh, asma Kinarya Jopo loh Mas. Sugeng Niki- Susu Ageng loh Mas. Niki Bu, krana ngenten niki dolan tenggen kula sakniki pun mboten wani kok.
dadi buron niku teng Karangpatian Balong. Bocah Iya, cilik-cilik niku telu nangis kabeh ngelak. Oh. Dimiki telu mati kabeh. Oh, tak kira lek dadi buruan mergo arep dinggit rambul. Rambul yo. Nggih, mboten kata lempet Ya. uga kagem mempelai Mbak Jessica ngaturaken Nggih. sembah nuwun sangat dan juga Nggih. suami diucapkan selamat menempuh hidup baru. Semoga menjadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal Nggih. alamin. Tak kenal maka tak sayang ya, derek ketepangaken my name is Dembek Mutmainah Mendo Asmoro, mije saking Se Kebon Sari Madiun. Diulang sing alon. Nama My name Is. is Dembik Mutmainah Terus? Mendo Asmoro. Apa? Dembik Mutmainah Terus? Mendo Nah, Asmoro. blasteran-teran toh. Lah iya to wong enek mendone Orang jelas kaya aku. wedhus lho kuwi iki. Mosok Iya, tapi mendo iki kromone wedhus buntute mburi buntutku ning ngarep lho, Nduk. Aku cegah lek ngomongin buntut ini. Saestu lho, Mas. Nah, Senajan iya. ngeten iki ya, Mas. Lah wong jenenge ngeten iki nek kaya tiyang setri ngapunten boten namo saru. Nek piantun setene nek pipis buang aja tak dodok demes ngeten. Nek niki mboten lho, Bu. Lawange niku rak kancingane rodok leleh amen mengomong. Lah kok sikile jengkal ngene to. Iki jane wong wedok apa bangsane Mas segawon Taufik, aku. kula pun kondo to teng jenengan. Kula niku paribasan parian, Parikane mlaku-mlaku ning ndur kretek. mlaku-mlaku ning njur kretek. Senajan prau-prauku ayu, nguyahku bangga ngadeg. Karepmu ngono bangsa kewan kok mlumpuk. Injih, niki wau ngaturaken sembah nuwun kaliyan ngentosi bendoro kula. Tadi spesial dari Ibu Manten, Ibu siapa ngaturaken Ibu sembah manten nuwun? panjenenganipun Ibu Yulianti. Oh, Ibu Yuliati. Nggih. Ngaturaken matur sembah nuwun. Iyu ki sangka tembung piyantune ayu. Li ki sangka tembung luru ilmu. Nggih, ati-ati wong ayu pinter golek ilmu tur uripa sing ati-ati. Allahumma amin. Amin ya Ya rabbal didelok aja alamin. praupanku tok pe senajan praupanku ki kaya jurang grawak ananging utekku ki ya meletek. Oh, gagal Ketok, otak we. Ora ketok lek mu ngaji teko jus 3 loro. Ora. Aku mondokku ning Gontor, Nduk. Neng Gontor 3 Bagian apa? tahun. Bagian jogo parkir. Ayo Mas. Iya, Nggih. nyuwun pangunten Monggo, nggih. monggo. Iya, ini ki ada piantun sepuh ini sepuh sambil lenggah wonten ngandhap. Nggih. Kula ngadeg mengke dari Kladuk kurang duga, uga Boten. mengke sesane kali kadang-kadang musik napa? Kadang kula seni musik ingkang makarya Melda Production. Nggih, mbok bilih wonten patar lakon utawi pisumbang dono suwaten masjid tumut ngregengaken uga memberikan berkah pangestu kagem mempelai kekalih ditengko. Niki Nggih. satu request minangkani pautan dari Ibu Yuliati spesial buat Mbak Jessica dan juga suami. Inggih. Yo, aku ngapane sak menit 5 pek. Ki nek ra wong jenius nek ra iso pek. Ki Nggih. nek ra wong jenius nek ra iso nek kok modele kaya dalang kaya kowe ra iso pek ngapane lagu sak menit pek. Nek Nggih. aku paribasa sret ngono apal pek. Apal. Nggih. Satu lagu spesial dari Bu Yuliati untuk temanten berdua. Spesial buat Ibu Yuliati. Ra kerasa wis seprene nggonku gedheke kaya lagi wingi. Sumangga langsung kemawon temanten dipun miyosaken. Tak rumati Mak Tejo temanten sampun rampung. Trenyu nyatane taun wis ganti siramu wis dadi wanita kang sejati hambangun bedayanmu. Temanten dipun miyosaken tumuju ing sasana. Nduk anakku rungokno iku titip tembang ibu sang urip madya ning bebrayan agung gemilan nastiku sing sabar lan ngati-ngati mungkin anggonmu bebrayan selawase tansah pinaring kamulyan saben esemu dadi cahya dalanku tangan sing wis cilik tak gegem
saiki kudu tak colake mergo wis titi wancine neruske dalan uripe. Donga lan pangestu mung kanggo sliramu, tembang dongane genggaman jero atimu. Gusti bakal mayungi saben kabeh langkah langgeng setya tuhu saka ijab kabul nganti pungkasing wektu. Rasa wis seprene gonku gedhe koyo lagi wingi aku dalan tak rumati trenyo ati iki nyatane taun wis ganti siramu wis dadi wanita kang sejati membangun bebrayan mulya. Duh anakku rungono iki titip tembang sangu urip madya ning bebrayan aku sabar lan ngati-ngati yo anggonmu brayan selawase tansah pinaring kamu tangismu dadi dongane atiku saben esemu dadi wis titi wancine neruske dalan uripe. Donga lan pangestu mung kanggo sliramu, tembang dongane iku genggaman jero atimu. Gusti bakal mayungi saben kabeh langkah langgeng setya tuhu saka ijab kabul nganti pungkasing wektu. Langgeng setya tuhu saka ijab kabul nganti pungkasing Topik. Oh nggih, iki satu request khusus saking Ibu temanten. Sampun dipun aturaken. Klatuk kurang duka nyuwun papunten. Niki tesih wonten setunggal acara. Oh ngoten nggih. Atur panampi dilajengaken rumiyin. Matur gunging manwun mak dembik matur sembah nuwun sanget. Sangyaning para tamu ingkang dereng tedhak foto wekdal tasih sumangga kalajengaken tedhak foto kalan temanten. Wedal ndukap sonten gila lameng adicara candhaipun wedari mandikan pambagya harja. Tanggap wacana keluarga ageng Bapak Sugeng Widodo kasalirani dening panjenenganipun Bapak Ainudin. Dumateng panjenenganipun sasana wicara katuraken nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi sanna li'ibadihi 'alan nikah wan nahahum 'anis sifah. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadir Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumil qiyamah. Minangka purwakaning atur kawula nderek wonten ing ngajeng minangka mukadimah wondene wigatosipun atur nyuwun sewu wonten ing mriki kawula kapatah minangka talanging basa saking panjenenganipun Bapak Sugeng Widodo ingkang wonten rikalenggan punika boten saged matur wonten ngarsa batuga sami jalaran boten patut. Keranten napa sejatosipun menika sampun tukang. Napa-napa saged, napa malih mumpami ken cucuk lampah sejatosipun saged. Namung setunggal ingkang boten saged nggih menika ngempet ngudut. Lah wonten ngajenge tiyang kathah lho kok sak kowe enake dhewe. Ngantos kala wau kalian Bapak Lurah niku dipun syuting ya Allah. Ingkang salajengipun nyuwun sewu para pinlenggah sami minangka atur ingkang angka setunggal inggih menika panjenenganipun ngaturaken sugeng rawuh dumateng sedaya tamu undangan. Dipun sekecakaken anggenipun lelenggan ngantos mangke sekapipun acara. Wontene ingkang salajengipun ugi ngaturaken gunging panuwun ingkang sakathah-kathahipun. Wontene panjenengan sami saged nuhoni punapa ingkang dados pamundhutipun kagem ngrawuhi pawiwahan wonten ing sonten punika. Ingkang salajengipun mbok bilih anggenipun atur pikurmatan dumateng karwan panjenengan sami kawula minangka sesulihipun nyuwun agunging pangapunten ingkang sakathah-kathahipun. Wontene wigatosipun wonten ing kasempatan punika panjenengan sami karawuhaken wonten ing acara pawiwahan sonten punika keranten panjenenganipun Bapak Sugeng Widodo tuwin Ibu Yuliati wonten ing saat punika sampun saged ngleksanakaken darawaning asepuh aninggih nikahaken keng putra ingkang keng putri ingkang asma Jessica Amalia Rosalin ingkang sampun karengkuh dening pinanganten kakung ingkang pinaringan asma Banyu Sevo Erlangga. Atmaja kakung saking panjenenganipun Bapak Purwanto sekalian Ibu Silvi Kristanti saking Jalan Karimata Kelurahan Mangkujayan Ponorogo. Wontene lampahipun akad nikah sampun kaleksanan enjang wau sawetawis jam 8 enjing. Sedaya sampun kalampah kanthi rancak sampun dipun nyatakaken sah minangka tatanipun agama saha tatananipun pemerintah. Pramila wonten ing sonten punika panjenenganipun Bapak Sugeng sakluwarga sepindah nyuwun paksiksan saking panjenengan sami. Ugi ingkang utami inggih menika nyuwun tambah idi pangestu saha tambahipun panjenengan donga saking panjenengan sedaya mugi-mugi keng putra tembe wingkingipun anggenipun badhe mlebet dumateng margiyaning pagesangan sesarengan tansah saged atut runtut guyub rukun ngantos kaken-kaken saha ninen-ninen dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Para rawuh sami ingkang kawula hormati, ingkang salajengipun panjenenganipun Bapak Sugeng Widodo ugi ngaturaken gunging panuwun dumateng sedaya kadang saha sedaya para tanggi tepalih utaminipun kadang Sineman ingkang sampun paring pambantu atas lancaripun pahargyan wonten ing sonten punika.
Mbok bilih mekaten atur kawula minangka pangayu bagya wontene ingkang angka kalih nggih menika ananggapi atas pasrahipun pinanganten kakung. Kala wau sepindah panjenenganipun Bapak Purwanto ngaturaken salam takdim katur dumateng panjenenganipun Bapak Sugeng Widodo lumeber dumateng sedaya kaluwarga saha para pilenggah ingkang katuran rawuh kanthi bombong ing manah kawula tampi salamipun kanthi atur waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih mugi-mugi kawilujengan rahmat tuwin berkahipun Gusti ingkang Maha Kuwaos wangsul saged kasarira dumateng panjenenganipun Bapak Purwanto sakeluwangsa lumeberipun dumateng sedaya pangombyong pinanganten kakung. Wontene ingkang angka kalih kala wau wigatosipun inggih menika masrahaken kang putra ingkang asma Banyu Seva Erlangga kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim pasrahipun pinanganten kawula tampi. Mbok bilih makepokan kalian panggula wonten Pak insyaallah sak kiat-kiat kawula saha sedaya keluarga badhe kawula lampahi. Ingkang salajengipun kala wau nyuwun pangapunten rawuhipun sajak ngrepotaken wonten keluarga mriki. Menika boten wonten lepatipun dawah sami-sami mbok pilih saking keluarga mriki sepindah malih mbok pilih wonten kekiranganipun anggenipun nampi karawan panjenengan sami saking keluarga ugi nyuwun pangapunten. Wontene ingkang angka sekawan kawula wau nyuwun bilih sak sampunipun pinanganten sampun cumondhok wonten ing dalem mriki benjing dinten Sabtu tanggal 13 Mei tahun 2026 sawetawis jam 11 enjing dipun suwun kasowanaken utawi kakirapaken dumateng dalem Jalan Karimata Kelurahan Mangkujayan Ponorogo. Pak insyaallah menika kawula saguhi. Mugi-mugi mangke wonten ing dinten ingkang sampun katetepaken menika saking keluarga saged nyuwanaken pinanganten sarimbit. Wontene ingkang terakhir kala wau mbok bilih paradyan wonten sonten punika sampun sawetawis paripurna badhe nyuwun pamit saking keluarga namung ngaturaken sugeng kundur mugi-mugi lampah panjenengan sami mulai dalem mriki tumuju dumateng dalemipun suwang-suwang tansah pinaringan karahadian saking Gusti ingkang Maha Kuwaos. Para pilenggah sami ingkang kula hormati mbok bilih mekaten sekedhik ingkang saged kawula aturaken mbok bilih wonten tumpang sohipun basa saha kirang trapsilanipun anggen kawula matur kawula nyuwun agunging pangapunten ingkang sakathah-kathahipun. Wa akhiron billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sang ya para tamu Purwa Madya Wusana rantemen adicara lulus Raharja. Pamungkasa ing adicara kula pambiwara pinanggih tunandha kaping kandha kirang trapsila nyuwun lumunturing sih pangaksama. Panutup adicara ngaturaken kanthi hasesanti wong kang tumindak becik wahyune manjing wong kang tumindak Allah wahyune bakal sirna. Jaya jaya wijanti akhiru kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Janji mulih ning aku
Bidadari tak bersayap datang padaku, dikirim Tuhan dalam wujud wajah kamu. Dikirim Tuhan dalam wujud diri kamu. Sungguh tenang ku rasa saat bersamamu. Sederhana namun indah kau mencintaiku. Sederhana namun indah kau mencintaiku. Sampai habis umurku, sampai habis usia, maukah dirimu jadi teman hidupku? Kaulah satu di hati, kau yang teristimewa. Maukah dirimu hidup denganku?